Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Walladzi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'd. Sadatul masyayikh, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, asatid, para sesepuh ingkang dipun takzimaken, pejabat pemerintah saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, bapak-bapak dari TNI dan Polri ingkang kita hormati, para kadang, para sedulur saking persaudaraan setia hati Teratai ingkang kita tresnani, kita banggaaken, PAC GP Ansor bersama sahabat-sahabat Banser yang gagah-gagah, yang keren, luar biasa. Sohibil Hajah Mas Supriyatno bersama istri dan keluarga yang berbahagia, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula kangeni lan insyaallah nggih kangen kalih kula. Panjenengan sering kepireng dawuhipun Allah wonten ing Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Artine nek sliramu kabeh gelem syukur, nek sliramu kabeh pinter syukur, mongko nikmat-nikmat sing tak paringno nang sliramu kabeh bakal tak tambahi, terus tak tambahi. Tapi nek sliramu do kufur, gak gelem syukur, gak pinter syukur, siap-siapo titenono entenono kopine siap-siapo titenono entenono sak temene siksaku banget nglarakaken.
Nah, kula yakin panjenengan sedaya urip niki kepingin nikmate tambah terus tambah. Nggih napa nggih? Lek panjenengan kepingin nikmat iku terus tambah, carane syukur dateng Gusti Allah. Pokok gelem syukur ten Allah, tur syukure bener, mesti nikmat niku ditambah terus kalih Allah. Wong niku janjine Gusti Allah. Cuma kula sampeyan kudu ngerti, syukur nang Gusti Allah ping pira ae, syukur nang Gusti Allah sak pira ae, syukur nang Allah model ya apa ae, gak kira diterima Allah selagine kula sampeyan gak gelem matur suwun nang padha menungsane. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sapa wonge sing gak gelem matur suwun nang padha menungsae, wong iku dianggep gak syukur nang Gusti Allah. Artine nek kula sampeyan gak gelem matur suwun nang padha menungsae, syukure nang Gusti Allah gak diterima, syukure nang Gusti Allah ditolak. Sebabe napa? Ngeten para jamaah, Gusti Allah iku sering maringi nikmat nang kula sampeyan dilewatno wong liya. Asline nikmat iku kanggo kula sampean, cuma gak langsung dikekno kula sampean, tapi dilewatno wong liya. Mulane kula sampean ya kudu matur suwun nang Gusti Allah, ya kudu matur suwun nang gone wong sing dadi lantaran kenikmatan kula sampean saking Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini ada dua orang yang sangat besar manfaatnya dalam kehidupan kita. Ada dua orang yang oleh Allah sering dijadikan sarana dan lantaran kenikmatan buat kita. Nang donya iki ana wong loro sing gedhi manfaate kangge kula sampean. Ana wong loro sing ngambek Gusti Allah sering didadekno lantaran kenikmatan kanggo kula sampean. Pertama, wong tuwa. Kedua, guru. Loro iki wong tuwa ambek guru gedhe manfaate kangge kehidupan kula panjenengan. Wong tuwa ambek guru iku sering didadekno Gusti Allah sebagai lantaran kenikmatan kangge kula sampeyan. Ayo diangen-angen, kula sampeyan ki asale gak ana, terus ana nang donya. Iki lantarane wong tuwa. Nggih napa nggih? Ayo, napa tiyang mriki wonten sing meletek teko watu? Napa wonten tiyang mriki sing ceblok ke langit? Apa mara bejudus ronges-ronges kecepit pring? Sedaya wonten ten donya niki lantaran wong tuwa. Nggih napa nggih? Kula sampeyan ki asale bodho terus malih dadi pinter. Asale gak weruh malih dadi weruh. Asale gak ngerti malih dadi ngerti. Iku lantarane ilmu sing disampekno guru. Nggih napa mboten? Ayo saiki diurut. Niki nek dipikir cara akal nggih cocok. Wong tuwa kula sampeyan ki asale teko Gusti Allah, didekek nang donya
dalane lewat wong tuwa. Kok gak pati ngrungokno ketoke ya. Jarene sing mburi, lah ngono lho ngadeg ketok gantenge ngono. Ngapunten. Kula sampean ki asale teko Gusti Allah. Didekek nang donya dalane wong tuwa. Lah saiki kula sampean wis nang donya. Mulane lek pengen iso sambung nang Gusti Allah kudu lewat dalane sinten dalane wong tuwa. Dadi wong tuwa iku dalan menuju ridha Allah. Wong tuwa iku dalan. Lah arane dalan kudu diliwati nek sampeyan pengen tekan tujuan. Mbuh dalan niku apik, mbuh dalan niku elek, kudu diliwati lek sampeyan pengen tekan nggon. Pengen tekan nggon, pengen tekan tujuan, gak gelem ngliwati dalane. Saged tekan nggen apa mboten? Saged tekan tujuan apa mboten? Makane lek pengen tekan nggon, pengen tekan tujuan, dalan kudu diliwati. Mbuh dalan niku apik, mbuh dalan niku rusak. Lah wong tuwa iku dalan kula sampeyan supaya tekan tujuan ridane Allah. Mangkane wong tuwa iku mbuh apik, mbuh elek kudu diliwati. Wong tuwa iku mbuh nyenengno, mbuh mangkelno, wong iku dalan. Aja atik dipikir. Halo. Wong tuwa iki lho mbuh nyenengno, mbuh mangkelno, wis aja dipikir iku dalan. Liwatono, apiono, senengno, mulyakno, bahagiakno. Anak gelem nyenengno wong tuwa, mulyakno wong tuwa, mesti siji uripe enak, loro anak turune api-api akhlake. Amin Allahumma. Nah, kula yakin kabeh sing teko nang kene iki kepingin duwe anak apik. Nggih napa nggih? Walaupun wong tuane gak pati apik, iku kepingin duwe anak apik. Kula sering matur, maling gak ono sing duwe cita-cita anake dadi maling. Masa ono maling ngudang anake lanang, "Nak, cepet gede ya, Nak, mending genteni bapak." Bapak iki maling sukses, Nak, wis mlebu metu penjara ping 24. Kon meneh kudu iso dadi rampok. Gak ono. Mas yo bapakne maling lho kepingin anake dadi kiai, lek ngutang yo, "Nak, meneh lek gede dadi kiai yo, Nak, kaya Anwar Zahid iku lho." Enak iku ceramah sak jam hasilnya wis ketok, Nak. Sak nakal-nakale wong wedok gak kepingin duwe anak wedok nakal kaya ibune. Nek ngutang yo, Nak, meneh kon dadi punyai yo, Nak, aja kaya ibu wis kadung legrek. Ibu iku wis kadung nyenyek, Nak. Kon meneh kudu iso dadi bunyai nggo nebus dosane ibu ngono. Mosok ana wong wedok nakal ngundang anake wedok kok cepet gedhe ya, Nak, meneh kon kudu luwih laris teko ibu. Ibu iki nang nggone primadona, Nak, suwengi iso ngandangno manuk selawe. Kon meneh paling gak suwengi kudu iso ngandangno manuk 50, gak ono ngono. Kabeh kepingin duwe anak sing apik, nggih napa nggih? Nah, saiki sampean tak kandhani rungokno. Anak iso dadi apik iku sing nyetel Gusti Allah. Sing saged program anak dadi apik niku Gusti Allah. Wong tuwa iku gak iso nyetel anak dadi apik. Guru iku gak iso ngrubah anak nakal dadi apik. Kiai niku lho gak iso ngrubah anak nakal dadi apik. Mulane aja kaget ana anak di sekolahno mulai pos PAUD, PAUD, playgroup, TK, SD sampai kuliah S1, S2, S3 tapi tetap nakal. Enten apa mboten? Anak di sekolahno gak karo-karuan. Asale nakal, mari di sekolahno tutuk endi-endi tetep nakal. Ya cuma tulisane munda apik ngono ae. Ancene guru iku gak iso ngerubah anak nakal dadi apik. Kiai nggih mboten saged. Ana anak nakal dipondhokno nang gone kiai.
sampai 12 tahun mulih tetep nakal. Yono ngono iku, ya cuma awake rada mrecet ngono ae. Mergo ancen kiai ku gak iso ngrubah anak nakal dadi apik. Kok trimo kiai? Kanjeng Nabi niku lho nate nuturi keluargane piyambak mboten digatekno. Kanjeng Nabi nate nasihati pamane dhewe sing namine Abu Thalib dikengken iman, ngono iku gak hasil. Kanjeng Nabi kepingin ngerubah pamane dhewe sing jenenge Abu Thalib dadi teko kafir dadi iman, mboten saged. Kanjeng Nabi susah, sedih sampai nangis. Akhirnya dihibur karo Gusti Allah. Muhammad, ojo sedih, ojo susah. Tugasmu iku cuma nyampekno, tugasmu iku cuma ngandani, nuturi, nasihati, ngelingno. Sing maringi hidayah aku, sing iso ngrubah wong elek dadi apik cuma aku. Awakmu gak iso ngrubah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Muhammad, sak temene awakmu gak bakal iso ngekeki pituduh nanggone wong sing mbok senengi. Sing iso ngekeki pituduh mung Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. No. Kiai yo ngono. Ana kiai ngaji, ceramah, tugase yo mok nyampekno, ngandari, ngelingno, mboten saged mahamno. Sing saged mahamno namung Gusti Allah. Mulane umpama ten mriki enten sing mboten paham keterangan kula nggih mboten sedih, biasa. Ancen kula mboten saged mahamno. Ana kok sing ket mau metenteng tapi gak mudeng. Wonge nggih kodhong rupane ireng. Karena dari tadi bukannya dengerin kata-kata aku, tapi dia terpesona memandang wajah aku. Tak baleni, wong tua, guru, kiai niku mboten saged ngrubah anak nakal dadi apik. Sing saged ngrubah namung Gusti Allah. Wancane menungso ki asline ngono gak iso apa. Ayo nyaut ta Bu. Sing melu nyaut tak dongakno rong dina kas rezekine lancar. Semangate nek rezeki. Ya wis sing gak melu nyaut mati dhisik. Mati ndableke. Ayo nyaut. Menungso iku asline gak iso apa sebab kabeh kuasane Gusti. Menungso iku asline gak duwe apa mergo kabeh kagungane Gusti. La haula wala quwwata illa billah. Ora ana daya sumingkir ngedoi maksiat dan perbuatan jahat, ora ana kekuatan ngelakoni ibadah dan kebaikan kecuali dengan pertolongane Gusti Allah.